Lur, iki Idul Adha wis bar. Mae iki ceritane arep nggawe sego jagung. Bumbune gampang lur, cuman enek lombok gede, lombok cilik, bawang kencur. Engko ben wangi tak wae godhong jeruk. Engko lawe tak kei keterancam. Iki lho paling enak iwak asin. Ayo ikuti kegiatane masak minten dina iki. Iki nggodhog banyu lur, arek dangi kula marut kambil. Ayo masak. Iki sarepmu tak marut kambil ya. Tak wae kambil nom karek marut wis tak kumbah lho ya. Bojo besar angsal iwak akeh. Siti akeh disyukuri ya lur. Iki graweng kesugihane mak minten. Bakar ya. Sego jagung tak cor banyu panas. Tak pasang kukusan, tak dang pisan. Iki wis sat tak tapungne. Bumbune gula masak uyah. Wis mateng segone lur. Iki lho lur, masakne mae dina tingke wis mateng. Sego jagung, krawu karo terancam, karo lawuhe iwak asin. Iya lur, aku ndek bothok lali. Iki ke bothok lemtara. Ampleng nek diwar karo sego jagung. Modele ngene iki lho. Masakane mae sedina iki wis mateng sego jagung, lawuhe iwak asin. Wis ayo ndang dipuluk. Enak lho, sedep ya lur. Tur suwun ya ngikuti videone mae. Sesuk ki arep masak apa ya? Jajan menon ngisor ya. Wis ya, aku arep lanjut mangan.